malih mangsut narimeng kalbu budine kang den bawan wenganing Yasukari lo ora pati nduga jebul iki ana pawongan ingkang lumaku jen tanpa kanthi sing andika sapa Raden takon marang aku Bambang Kandhihawa Raden Kandhihawa ya sing andika sapa Raden Atmajanata ing Mantaka Raden Durnita kaya nyolowadi tindak mono panigawe apa Raden aduh nitik saking guwaya sing andika ingkang mawa cahya menapa inggih cetha dawing dewa dhateng kula menawi wonten pitulungan saking Hyang Agung dhateng nagari Himantaka lire piye Raden menawi wonten keparing enggalih kula badhe nyuwun sabiyantu njaluk biyantu babakan apa nagari kula linuruk ing mengsah labet ngayonaken kadang kula Dewi Durniti mongko kula sak kadang nayaka mboten wonten ingkang sembada ngunduraken kridaning para ratu banjur kesamu mbok inggih wonten sukalyaning penggalih sing ngandika Raden kersa mitulungi penandanging negari Himantaka oh ngono ya pancen aku lagi nindakake tapa ngrame ingkang surasane tetulung marang sapa wae kang mbutuhake pitulungan nanging ana tetembungan saguh durung kinaruan selak mbok menawa bisa kenging menapa radi miring kesagan jeng andika mongko anteping raos kula namung dhateng jeng andika Raden Kandhihawa ya upama to aku saguh nanging nyatane aku ora bisa ngrampungi pupuh kuwi jenenge ndederwirang nanging yen to aku nduwa kersamu yen to keparenging dewaku kudu tetulung mulayo tutno ngendi dununging negara ing Mantaka sapa iki apa klebu putra negari Mantaka dudu aku dudu putra ratu Mantaka nanging aku serayaning Nalendra Mantaka supaya ngilangi nyawamu oh ladalah ilang nyawamu
sing resanaken kong Hatta para hapsari tumonton ring Sang Dwija kadya hangge jiwa Hyang Agung Paduka sampun paring pepadang dhateng jagat Imai Mantaka. Kula pun Jaya Sudikya ngaturaken panuwun Duh Hyang Manon. Nggih. Durnitya, kula wonten dawuh. Iki sapa lah kok dadi ana pawongan? Baguse kaya ngene mongko wis bisa mbirat pepetenging Imai Mantaka. Ngaturi wuninga. Menika ingkang asilih nami Raden Kandihawa Rama. Pangabekti kula katur sinuwun. Iya. Sepira ta bombonge atiku dene negara wis padhang lan tentrem merga saka makartimu ing payudan ingkang nyatane pilih tanding boboting yudamu. Ratu semono akeh padha kendang kapracundang kaya kabuncang ingkang isih urip padha mlayu kapiandhem miris marang kridamu. Inggih namung semanten kesagetan kula. Sedaya kula anggen kula kepengin ngaturaken dharma bekti kula dhateng sesamining titah ing Madyapada ingkang ambetahaken. Iya, nggih. Iki aja ditampik. Wis dadi neting atiku dasare wis sineksen dening wong akeh. Sak dasar negara bisa padhang kalis saka ing bebaya panyeranging ratu sewu negara ingkang padha ngayunake Majaku Durniti. Sapa wae yen to sipating kakung kang bisa madhangake negara iki bakal tak dhawuhake kelawan Atmajaku wadon. Iki bocahe. Piye Raden? Aduh, sinuwun. Esining manah kula namung netepi darmaning kasatriyan kula, mboten pojo-pojo anggen kula nindakaken tapa ngrami menika badhe pamrih lan suprih dhateng Paduka sinuwun nanging mligi netepi dharma. Nggih, aja ditulak to. Apa kurang ayu ngono apa piye anakku? Waduh, nyuwun pangapunten mboten perkawis ngeten. Menawi kula tingali saking mriki jebul kados widodari kasuwargan. Mboten mantra-mantra menawi menika Atmaja Paduka. Lah iya nanging ya gene kok semune kok ora kersa tak dhawuhake karo putraku. Mboten mekaten. Tasih kathah jejibaning ing kedah kula tindakaken menawi kula lajeng tumunten kesrimpet dhateng langening manedya. Lajeng ngrendheti dhateng darmaning kasatriyan kula. Lajeng kados pundi sinuwun? Raden. Aku ramaido satriya mono netepi dharma nanging yen punagiku ora kasembadan negara Imai Mantaka bakal cinaket ing walang sangker tampanen ya nggih. Durnitya kula wonten dawuh undangna para ratu-ratu kang isih padha lenggah kae ingkang kabeh dumadi saka sumitraning sun. Dina iki tak tetepake dhawuhe kadangmu Durniti lawan Raden Kandihawa. Cingak kang samya mulat dhawuhing sang penganten nenggih Bambang Kandihawa miwah Dewi Durniti. Wong sak praja ing Himantaka dadya pating kaleset pating kalesik jawil jinawil. Ngenira samya mulat dhawuhing sang panganten agung atmajaning Nalindra Prabu Jaya Sudikya. Kedhep tesmak pamandenging Raden Durnita mulat dhawuh pira Dewi Durniti kawusa
suka-suka ing manah Prabu Jayasudegya tumpak bunden Sinundul Paya gau pira sang penganten agung bombonge sundul langit sang nata dadi mangkono wijiling pangandikane lamun to kababare wong ayu garwaning pun Kakang Durniti nuwun pangandika ingkang adhawuh Raden bejo kang tanpa upama ingkang tinampa pun Kakang ngimpi apa aku wong ayu ngimpi apa aku mau panjenengan sampun labuh dhateng negari kula paduka mboten wonten alaming pasupenan nanging menika kanyatan Raden lho iya didhawuhake klan Atmajaning Nalendra Gedhe dasare kowe putri kang Sulistya nyatane Ratu Semonake padha gandrung kayumyun karo sira laning samangke sampun dados garwa apa bojo ya mung dinengke wae piye wong bebojoan kok pirang-pirang dina ming men-men ya kosik to tumapak ing wulan madu iki aku ora kepengin kesusu mundak keseluru aku ora kepengin grusa-grusu mundak kleru sing tak adepi bojo ayu mula ginilut senenge kalbu nggonku kepengin lelumban kekosok sari ana ing warih madu yayi iki nek ganteng mesti pinter ngrakit basa betobet Raden menika sampun lingsir dalu lho menika sampun dalu sanget iya ayo yayi manjing paperman manjing tilam sari nenggih Bambang Kandihawa niwasang garwa Dewi Durniti Lauta nedenge wulan purnama tumanduk ing gendeng kaca anrabas pasareanira ingkang samya adu manising ulat liringing netra ingkang ngemu surasa branta maduning salulut pola wali kang garwa Dewi Durniti narasi parandene tetep anyep kewala
tetep adem kewala tiase Bambang Kandihawa. Najan wis ngujiwat mring kakung solahe Dewi Durniti kinetok mrih katetangi raos sing kabiraen. Nanging nalika semana obah nek obao jenggelek wae ora. Nganti meh para enjang kridaning Bambang Kandihawa tan sembada nglegani kang garwa. Kogel kaglaning kalih sang dewi. Watananira layu kumelkut semrah nyomaratani oh oh dewa dewa mati aku. Yang agung patuko nuntun lampah kula dewa. Iya coba aku tak golek toya kang wening. Muga-muga ana pepadang sapa kang bisa mitulungi aku.
Pandhita karya wangsit pindha kombang ajabing tawang La ora rumangsa kok ana tengara brenjak ganter jago ana ngarepan pertapan gadung mladi iki padha tarung jebul ana piyayi kang rawuh Raden keparenga kula badhe wilaganda jengandika kuwi sapa Raden? Aduh Panembahan menawi dangu jasa kula saking Imantaka namipun Bambang Kandihawa paduka sinten Panembahan? Katepangake wae Raden aku iki kang dedhepok ing papan kene ya ingkang ngaran Begawan Mintuna. Paduka Begawan Mintuna. Iya Raden. Kok semune paduka Raden ana karya kang wigati ketitik saka Polatamu Raden. Aduh Panembahan. Wale-wale menapa? Ngantos tepung gelang kekalangan anggen kula ngupaya sarana murih saged damel sukaning manah garwa kula. Kula badhe munjuk atur sawetahipun wonten ngersa sing ngandika Sang Adi Panembahan. Asarya Parta kasan wahikatana. Yeka Sang Geni Maya Sang Hyang Isu Pratipta Raden kula wonten dawuh kok gumujeng to Panembahan? Nggih. Kula riyen nggih tau ngoten niku. Mboten sisah paduka nggih gujeng. Kula mriki menika pados pepadang Panembahan. Nggih. Beneran aturi presa panjenengan kersa Den. Nggih, mapan menika ingkang kula anti-anti. Paduka Sang Maha Muni ingkang linangkung mesti kewala kagaduhan ngelmi samukawis ingkang lerekipun saged mitulungi dhateng badan kula. Nggih. Garwa sampeyan kuwi ayu lair lan batine. Nanging ngene ya nggih. Sampeyan sing kudu pinter, kudu ngerti wedaring rasaning wong wadon nek manut pakulitane. Kados pundi Panembahan? Wong wadon ki pekulitane nek diperang mung ana 3. Siji wong wadon sing putih, wong wedok sing kuning langsep, lan wong wedok sing ireng manis. Lajeng werdinipun Panembahan wedaring rasaning wong wadon manut pakulitan kuwi yen kuning langsep kuwi dununging rasane ana ing wentis kang sisih tengen. Wedaring rasa kuwi kira-kira tabuh 3 esuk.
dieling-eling Raden. Inggih Panembahan. Banjur nek wong wadon ireng manis kuwi dununge ngrasa ana karna tegese ning kuping. Wedare ngrasa kuwi nek pinuju sirep bocah. Banjur sing pungkasan wong wadon sing pekulitane putih kuwi dununge ngrasa ning pipi. Mula nek bojomu putih ambungen pipine. Wedare ngrasa kuwi sewayah-wayah. Oh, mekaten Panembahan. Iya, Raden. Karo ngeningake cipta supaya aja biang-biangan sakjroning ngrasakake kanikmatan kang tanpa ana padane, ngucap syukur marang Kang Murba Jagat. Nyipta pangesti supaya pinaringan momongan ingkang pinunjul. Lajeng caranipun gawe ngucap mantra. Mantra menapa Panembahan? Niat ingsun munggah ing Giri Kumala. Niat ingsun munggah ing Giri Kumala, ngengake lawang kencana. Ngengake lawang kencana. Aku lanang sejati. Aku lanang sejati. Angluku rinacuk garu. Angluku rinacuk garu kang ginaru ngracuk luku. Kang ginaru ngracuk luku. Sinung kanugrahan Kang Murba Jagat. Sinung kanugrahan Kang Murba Jagat. Wis kuwi tindakno. Engko nek ora ngene aku paidonen karo iki ngger gawanen iki. Iki ombenen. Kuwi jenenge kumkumane woh bandi. Inggih Panembahan. Hah. Ombenen sedina kaping 3. Oh iya, ngaturake panuwun. Lan tak paring aji asmara ngama lan aji asmara cipta. Tampanen jroning pramana jati nanging wis bisa kasembatan enggal balekna menyang aku Raden. Nang lunging kadung malengkung kawersan Pindha Keswa. Pindha Keswa lukar. Kocap kacang kang samono. Tulise kang amunggal kandha wis kondur mring Hima Himantaka nenggih Bambang Kandiha. Cumbana miwah garwa. Anut pituduhing Reksi Mintuna dadi saksedyane kasembatan sentosa Sang Kandihawa tumuruning wiji hamba Barputra miyangsih Mandala Giri.
Suram-suram dewangkara kingken les manguswa kang layon ana apa nggih ana apa aduh Rama Prabu ngaturaken kadewasan ya gini cari para inya garwamu ya anakku wadon babaran nggih namung sanget ngwatosaken kawontenanipun ingkang putra Rama. Mati aku. Oh anakku ya. Matananira layu kumebut semranyo maratani yayi garwaning pun kakek ora nyono babar pisan nggonmu nguwat jabang bayi putramu gondol yuswane siadi anakku mati konduran. Oh dewa dewa unggahno marang Pancaka aja banget-banget nggonku kebondo nggih wong wis mati dikapakno meneh ora bakal bisa bali lajeng kados pundi panggulawentahing yoga kula lan kaparingan nami sinten Rama ya nadyan to bocah iki wis tanpa biyung muga sineksen dewa tak paringi tetenger Raden Nirbita. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ayo didusi banyu gege kula. Wis diwasa Jaka Umalakala dendusi toya gege gagah prakosa sang Nirbita ya kekasih Raden Niwata.
Agyatri sangga birangu rinangkul kinempet kempet Kanjeng Eyang oh putuku ngger putuku wong bagus Nirbita Kanjeng Rama oh anakku ngger anakku Niwata kenging menapa inggo diwasa semanten agengipun kula dereng ngraosaken katresnaning Kanjeng Ibu. Oh, Eyang mindah sengsem ngraos kula menawi kula saged pinangku dening Kanjeng Ibu Rama. Oh, anakku nggih putuku. Kandyawa kados pundi Rama? Piye lelakon iki nggih? Kinten kawula prayogi dipun walakaken kewala. Oh, kula putuku nggih wong bagus. Niwata. Wiwit brasaka ngguwa garba jeneng para kulup wis ora ngrasakake katresnaning ibumu ya anakku Sidurniti. Merga nalika nguwatake jeneng sira kulup ibumu seda kunduran. Saiki kinukut bali ana ing kayangan. Waduh. Kula nyuwun pamit badhe minggah kayangan ngupaya Kanjeng Ibu Eyang. Dewa Sugata marang Kang Sureng Prang ngudani arum gong wilahing Mastuna Sidan iki ana titah ulun munggah ing kayangan aku Nirbita ya Raden Niwata saka ing Mantaka. Paduka sapa pukulun? Aku Bathara Sakra ya Sang Hyang Indra. Ana parigawe apa abatan wadak munggah kayangan. Aku goleki wong tuwa sing wis nurunake aku ana ing alam padang. Mula semingkira aku tak mlebu ana ing kasuwargan. Ibuku ayune kaya widodari kayangan. Kita sapa wae ingkang abatan wadak ora kena munggah marang kayangan. Entuk bacut ora entuk bacut.
kok dewa bubar mawut wayang wuyungan. Ger, para prajurit Durandara, kowe padha mundur aja tetes pundi di Guru. Geger pepuyengan kayangan. Pangamukipun lare saking Hima Himantaka namipun Nirbita. Waduh. Para Jawata mboten sembodon renggal. Lah nggih, malah saking menika. Lajeng kados pundi perkawis menika, Adi? Nirbita. Patrapmu wani nyahak marang wewenang ulun kaya dudu sipating manungsa. Tumindakmu kang awu gawar tanpa tata kaya sipating raseksa. Ladal Sudu karepe dhewe mekar sakmene mara-mara sarung kuthik udar ka rumangsaku ndek sore mau bagus. Walah layak arep ngadeg kok repot jebul aku wis mekar dadi kaya bolat aku wis mbok upatane mesti mbok anggap murang tata. Sak pethuke menungsa lak gaglak sak pethuke dewa unta. Dos pundi Adi Guru? Waduh, dos pundi? Kok bareng paduka sopaken dados ewer-ewer buta semanten pating srembok. Inggih. Malah kok bareng dadi buta kok kaya wong bareng lairke. Mintos raya Di. Mintuno. Kula wonten dawuh buku. Iki nek buta ngamuk ning kayangan. Wah. Enten buta ngamuk. Ya ning butane jan ora bejaji. Ya gedhe ning udal-udul kaya wong meteng. Sinten pukulun? Jenenge Nirbita ya Newata.
yen kowe ora gelem madhangake kayangan dewa bakal mbanjutke monggo tak derekake pupulut. Lata kowe sapa sirayaning dewa Begawan Mintuna Newata Minggata Huntal Malang Badar Satrio Panengah Pandhawa nenggih Begawan Mintuna Saksana Gyamusti Jemparing tambuh-tambuh sotaning driya datan kenceng pangestine Sang Dananjaya jumpreting marastra ngenani netrane Sang Raseksa Newata ya Sang Nirbita. Raseksa krura kakiri-kiri kenyoler Prabata abang kawelakar manguhing mungsuh bolandala. Wah keparat Satya bagus murang tata liya dina tak ajar.